Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula teng mriki badhe nyampekake geguritan kang berjudul Corona. Tekamu tan kinara, norah katon ing netra, anjalari lelara, nuwuhake bebaya saindahe donya. Polamu gawe cilaka, agawe bingung nayakaning praja. Nyebabake dokter, suster, uga warga koncatan nyawa. Ninggalake rasa sungkawa lan panalangsa. Kipramu aja dibacot-bacotake. Enggalana sumingkir saka kene, anggonmu mutah karna Gusti kang ndhawuhake, saka behing titah ora bisa nyaruwih. Ananging wis dadi kawigatene, mula enggaloh bali mring ngarsane. Mugya dadi pepiling selawase. Matur suwun ingkang kawula hormati.